Rahayu. Ngger, mangertenono. Urip kuwi kadang kaya angin. Ora katon nanging krasa. Susuhe angin kuwi dudu ing wit utawa ing gunung, nanging ana ing ati sing sepi lan eling. Wong sing atine rame dening nepsu lan drengki, angin ora bakal gelem mampir. Nanging yen atimu resik, sabar lan andhapasor sarta nrimo ing pepandhune Gusti, angin becik bakal nemu susuhe dhewe. Elinga ngger, sing alus kuwi kerep luwih kuat tinimbang sing kasar. Angin ora tau pamer nanging bisa nggoyang apa wae kang diampiri. Mula ngger, uripmu aja mung rame ing jaba nanging uga urip ing batinmu lan ayem ing jero. Amarga ing kono susuhe angin sejati manggon. Wis cukup semene ngger. Iling-ilingen lan amalono apa kang wis tak paringke. Rahayu, rahayu, rahayu.